tukulaning mungsuh trubusaning satru ingkang sami umpetan wonten madyaning wana tik brasara manyandalasara wana gung gegerotan alas gung liwang-liwung wreksa gurdha yang mandira tepung maru gunung pepultaning pangsambung sumambung katempuh maruta pating gerot pating jretot swarane anggegirisi madyaning wana sineloro warawa jero papane lintah pacet kula diwelemut gangga laler wilis tepine ketukulan kembang rawe ron kemadoh rompyoh sumawana kayu ingas ingkang tetela sedaya sugih glugut wisa kang hanggateli rikala semana wonten salah satunggiling satriya ingkang kogel raosing panggalih tuh punika tawaranipun kadang mudhanira Narendra ing Astina Prabu Duryudana satriya cindhe kembang ingkang kekasih Raden Kartamarma ingkang dumadining peperangan ageng Sang Kartamarma tinunduk kelawan ingkang Raka Prabu Duryudana pramila oncat los tanpa pepoyan manjing wonten madyaning wana Mandalasara kodrating lelakon pinangga kelawan Atmajanira Pandhita Sukalima sawargi Begawan Druna satriya banyu tinalang Bambang Aswatama rikala semanten kadherekaken kelawan ingkang paman Pandhita Timpuru Sang Resi Kerpa kagoleng penggalih Sang Kartamarma rikala semana wis kelampahan anyingetaken kelawan ingkang Mbakyu Dewi Banumati wonten madyaning wana parandene Dewi Banumati saged uwal saged oncat saking telenging wana ing raos tuwuh tandha pitaken Sang Kartamarma baya sing nguculi bandane Dewi Banumati ciptane galih satriya kekalih datan mendha kalamun to dereng saged nyirnakaken para Pandhawa teka kaya ta mangkana pangelucitaning Wardaya ingkang dereng kawijining lisan
liring iramira manis mraatin lakon niring tuwa jayeng tirta bayang sun temah mati wuhan sungsang lungse mongso lamun kaset tanti mulih ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestumpara mengkoto Swatama kawula nuwun wonten timbalan iki ngadhawuh Raden keparing nimbali kelawan ingkang adipun Aswatama Paman Kerpa wonten timbalan iki ngadhawuh Raden sing tak gagas rina pantaraning wengi mrujut saka gendungan luput saka ing kudangan Swatama nalikane aku tinundung saka pesanggrahan Bulu Pitu kelawan Kakang Prabu Duryudana dikira yen aku iki wong jiring getih wedi mati kelepat aku tanpa pepoyan rikala semana aku bablas lakuku menyang taman Kadeleng-leng negara Ngastina bradat Mbak Yu Banwati ku rak yo ngerti ngertos Raden Paman Kerpa uga nyumurupi inggih kula ngertos Raden nganti Kakang Mbok Banwati ora tak uculi bandane ana madyane ngalas kene paribasan dar tak dulang kekarepane atiku kapan aku bakal bisa nggarwa kelawan Mbak Yu Banwati petungku ora wurung Kakang Prabu Duryudana bakal gugur ana madyane palagan nanging mrujut gegayuhanku kok nganti Kakang Mbok Banwati iso mudhar bandane temah uncak saka jroning alas Tebrasara mongko iki alas gung liwang-liwung muka yen ora ana wong kang mbelani apa kowe dhewe Swatama aduh Raden kapejana sendika ndherek apa Paman Kerpa maduh sambetipun menapa Raden kok ngantos kula menika mitulungi Dewi Banwati upami kula mitulung ngono nggih mboten badhe nampi menapa-menapa nyatanipun kula kempal kawan paduka lha iya rumangsaku aku sak leyepan janjane aku iki ya ora nendra aku ora sare kok kaya ketiban sirep rasaku ki ana ngendi playune Mbak Yu Banwati Aswatama bayangan bayem bayayet anggung rayung rawi-rawi ring lawan para taru turi karandang gondang Swatama wonten timbalan iki ngadhawuh ing atase kowe kuwi anak pendhita pengpengan bapakmu Begawan Durna kuwi dadi guruning para satriya moko nyatane bapakmu kuwi temekaning pati paribasan patine wae mati kang nista ayo saya tak todi karepmu
Kowe duwe karep apa? Raden. Badhe kados pundi kula menika putranipun Resi Kumbayana inggih Begawan Durna. Kula derek lega raos sing manah kula menawi kula derek saged malsukuh sidanipun Kanjeng Rama. Rinten dalu ingkang kula arah namung tiyang panca. Bagus yen to pancen ngono. Yen pancen kowe duwe pengarah wong panca, aku duwe pangarah kawan para Pandhawa. Syukur bagi ketemu kawan Mbak Yu Banwati. Keparengipun. Ayo, coba metu saka jroning alas. Ngrangu-rangu. Mbok menawa yen to entuk sisik melik kula dherekaken. Ayo, Paman Kerta, monggo kula dherekaken, Raden. Mangsa ngerti ya Raden Kartomarma. Pancen sing nguculi bandane Dewi Banwati aku. Sebab aku iki Brahmana, aku seneng tetulung marang wong kang ribet atine. Mongko tak pikir-pikir Dewi Banwati iki wajib ditulungi. Sing ora duweni jiwa senopati iki janjane mono ya Kartomarma kuwi. Gelem muktine ning moh rekasane. Pancen rikala semana tak balang sirep. Tak tamani pasirep aku wewe putih Begananda. Kartomarma keturun tak uculi bandane Dewi Banwati. Tak usah takon golek urip, mbuh. Payune. Mbuh sapa sing mitulungi muga-muga. Muga-muga Dewi Banwati antuk pepadang, antuk pitulungan. Lagi ngerti yang kaya mengkono tandang Gridhamu Kartomarma. Jebul bener pangandikaning Sinuwun Prabu Duryudana yen to pancen mung jiring getih wedi mati gelem kepenake nanging moh rekasane. Ya. Tujune isih ana wong sing welas karo aku Paman Resi Krepa. Ya. Paman Resi Krepa muga-muga ora disujanane kelawan Kartomarma apa dening Swatama. Aku bakal golek pengayoman adikku Di Arjuna di papan Dunawarjuna.
Aswatama. Wonten timbalan iki ngadhawuh Raden. Kowe krungu kabar apa? Coba apa pawarta iki kira-kira padha karo kabar sing tak rungokake? Piye? Persadane mawon. Kula mireng pawarta menawi dinten menika Utari menika nek boten klentu garwanipun swadipun Abimanyu. Mereka sampun nglairaken atmajanipun kalsan pawarta ingkang kula tampi miyos kakung. Bener yen pancen mengkono pawarta itu padha karo sing dalem. Sotomo, kados pundi Raden? Lah ya punang Jabang Bali sing tansah digadhang dening para Pandhawa. Sing digadhang-gadhang para Pandhawa sumrih keprabon ing Praja Ngastina. Mumpung iki durung kebacut aku karo Bisa Budidaya. Keparipun kados pundi? Iki nganggo cara kepriye bae atus tindak ingras pantes. Mal sukum sedaning para kadang-kadang kusata Kurawa. Semanten ugi kula inggih badhe mal sukum sedanipun Kanjeng Rama Premban Begawan Durna. Aku duwe pangajab. Yen to Pandhawa kelangan ponang Jabang Bayi si anak Abimanyu. Mergi bakal ringkih atine ora ana sing digol, ora ana sing diarep. Botomo, boten dawuh Paman. Dilanana pun Paman duweni panemu, nggih kados pundi? Nalika sugenge bapakmu Kakang Resi Kumbayana ya Kakang Juna nalikane panjenengane jumeneng dadi Senopati wis nate mitungkas karaku Yayi Kerpa. Sak kumpul-kumpulku jumeneng dadi Senopati iki mbuh aku menang, mbuh kalah, mbuh urip, mbuh mati. Aku titip Purnama Aswatama kuwi tuduhna marganing kautaman sebab sing tak gegadang iki janjane ngono ya mung anakku si Aswatama. Nganti turut pangandikane wong atuan. Aswatama kae dudu golonganing Kurawa. Aswatama kae anakku. Mula aja nganti kasempyok ing aradan. Tuduhna marganing kautaman, tuduhna marang bener. Mula kang saka kuwi ya nggih Aswatama. Dina iki aku mung ngelingake karo kowe Aswatama. Aja nganti mbok bacutake kamu-kamu kang kaya mangkono mau. Sisik sembire. Luput katuranggane kurang-kurang bejane. Iki bakal nggawa gendeng kawan jiwa ragamu. Sepira to kekuatan kurang apa para Kurawa sak srayane biyen sirna awis saka kasektene para Pandhawa wis ya nggih ora bila mangkeng ramamu Begawan Durna mangger piye menapa kula Pak menawi kula menika badhe mbelani sedanipun Kanjeng Rama Begawan Durna kula kepengin badhe nyuwargakaken kaya Kanjeng Rama Premban kula kepengin badhe nyengkuyung asmanipun Kanjeng Rama Premban Begawan Durna. Ngene ya. Kepengin ngreksa arune wong tuwa. Ki ora kudu males hukum memateni marang musuh. Kang Rama jumeneng dadi Senopati ki wis rila. Rila legawa lairku sing batin. Sebab wis ora ana sing dikekudang ora ana sing disawang-sawang meneh. Mula ibarate Begawan Durna ki nglilakake sugenge dadi Kang Ramamu gugur ana madyaning paragan. Ki wis dikersakake lan panjenengan iki wis lila kanggo belani iki kepriye?
Kowe arep bilane karo bapakmu, kuwi wargake bapakmu ora kudu mateni wong. Kowe bisa bangun miturut, kowe bisa gawe tentreming jagat, kowe iso gawe tentreming kahanan. Kuwi jeneng kowe iki wis ngreksa karo asmane bapak sing wis anak pendhita. Asbok itu. Ganjil mamikrat plakaton mereka kinang rorisan mawe gandrung sebarang kadul mikir mulat maye katon bias balewur duh anakku ngger swatama pikir nemoni lelakon apa swatama kok nganti berung nganti kaya wong gemblung aku mung sak dermo elek-elek. Yo, ning aku mung karo pasrahno kersane Gusti. Aku wong tuwa ora kainan. Terus aku wis nyudake margane bebener pancen ora manut karo aku nek apa-apane sandangan lha kok. Pun paman bakapan dawuh. Pusaka ki amwa dikaya apa gumantung manungsane sing nindakake. Supaya piranti kasekten ki ya piranti. Kuwi wong srana. Ampuhe pusaka kuwi yen apa siji kanggo memayu hayuning jiwa, kaping pindho kanggo memayu hayuning kulawarga. Kaping 3 kanggo memayu hayuning sasama, kaping 4 kanggo memayu hayuning dawana. Lah nek kowe duwe pusaka bakal nggo ngancam marang patining liyan, apa bakal bisa langgeng pusaka mau. Nggih, swata aku mung elik-elik. Aku mung ngelikake tumuju marang bebener. Elingo dawuh pengendikane, wong atuamu Kakang Perban Begawan Dono. Aku mung kon momong karo kowe, aja nganti kowe keblingerke blatmu. Paman kepo. Apa? Kowe kuwi jane ngayomi karo aku iki air batin apa ora? Saben-saben aku duweni penjangka ora urung sing ngregon sing ngribet iki ning kowe. Aku ki ora ngribeti yo, Nggih. Aku iki ngludake dalan sing bener. Mengko cipari dawuh iki mau Kanjeng Ibu. Kuwi ibuku. Kowe kuwi mung bapa paman Pak Cilik wae Pak Cilik akon-akon. Kowe ora ana mabeki kekarepanku. Aku iki sak dermo antuk perintah wong aku timbang mung tajam bundet karo karepanku. Iki patimu.